bakune saiki Tunggarana ditohi nganggo pecahing dada luntahing Rudira. Yen pancen kuwi penjaluke Kakang Stijo, ayo tak ladeni. Untapke nyawamu ning Yomane Loka Sirna. Prapteng Lampus. Mati ya. Dia mati ya. Mutiar kowe. Wah, ora kencang karo dae. Mandek kok. Ho.
Wah, ora kancang mare dayang papa wong bu bolong kali codhe sapa sing gawe. Ucur-ucurane do keker siar-siar iki kayangan nganti kepanesen. Merga kaperbawan nggonmu padha yuda. Keker peperangan nganti gawe kurban kawula cilik sing boya mangerti kenthang kimpulan. Pojok lereting lelakon padha kasempyake ngarat dan kubar dening genining perang. Nuwun pangapunten Pukulun. Nuwun pangapunten. Kita nyuwun pangapunten kepiye? Kita do ngerti to yen perang ki sing kalah lan sing menang padha wae. Sing kalah dadi rempah, sing menang dadi pindhang. Nanging nyatanipun ingkang bibiti perkawis tiyang pringgondani. Ingkang bibiti tiyang pringgondani. Sing wiwiti cetha wong Traju Trisna anggepe apa? Nyerang tanpa nganggo layang penantang. Anane ora nganggo layang penantang. Merga kowe nyekel Adipati Wawana ya ora? Wis. Wah, do saran-saran wis. Saran aja daya-layalan wae. Pukulun. Sinten ingkang boten serik manahipun? Kadipaten Tunggarana menika bumi ingkang loh. Dados siti ingkang subur. Mongko dados sumbering tirta-patra. Nagari Traju Trisna sanget kuncara atekipun wibawa mukti mulya. Inggih labet saking sumbering tirta-patra ingkang mijil saking bumi Tunggarana menika. Nanging badhe dipun rebat wong pringgondani. Gembelo sak keneng sirahe, gleleng pacake wani nyahak marang bumi Nistija. Wah, latala iki kepiye Sing arep nyahak, sing arep njaluk bumi Tunggarana ki ya sapa? Nyatane ngono. Nyatane Adipati Wawana ana kono. Wana Balela Beguguk Nguthawaton. Gajah gelar Singa Barong Bondan Datan Poradu. Cetha yen tok bujuk supaya manunggal melu karo kowe, kuwi dudu karepku. Nanging kuwi karepe Wawana lan kawula ing Tunggarana. Mula nek pancen kowe gelem dieloni wong-wong Tunggarana, Upenana sing becik, kula wentahan kawulane aja mbok sedot isine wulu wetu mung tok ngguk muti. Nanging kowe tanpa mikir karo uripe para kawula cilik Tunggarana, ya ora? Mbah ora idep. Nyatane kowe sing serakah. Wah, lah iki kepiye iki? Ora ning kene malah do padu dhewe-dhewe kok sik teko sik Setija Anut Kaca. Pripun, tos pundi? Kados pundi Pukulun, kula nyuwun adiling perkawis. Nah, bener sih Gatut Kaca. Adiling perkara Setija. Ing ngarep dimu Gatut Kaca rak wis ngajak rembugan sarana Sarasyanta, bawa rasa supaya tinemu padha becike. Mula bener yen padhanging lelakon iki kudu digawa ana ing negara Wirata. Mbuh piye carane? Bakune kita kudu tumeka ing negara Wirata, gelem ora gelem. Ya kudu ngono kuwi. Nang yen kita mboya gelem tak rukunake kanthi adhedhasar paningal permanane Prabu Masopati, mula nek ana welaking Bathara rasakno dhewe. Rasakno dhewe nek ana welaking para Jawata, Nger. Setija lan Gatut Kaca. Nek kowe gugu karo dewa menyang ning Wirata kono. Wah, yen kowe ora gelem dijak rembugan srana damen. Tegese sing ngajak ora becik kuwi Kakang Setija dudu Gatut Kaca. Tekan ngendi wae mesti bener wong Traju Trisna durung karuan piye? Sing duwe wewengkon Traju Trisna ki aku. Nanging nyatane kawulamu kabeh mlayu ning nggonku. Kowe merga tok koroi, tok pengaruhi ben melu kowe. Ayo, aja mung kowe sing maju-maju sak wong tuamu, maju sak gerangane Setija ora bakal gigrek. Kowe yo ngejak wong tuamu, jokno wong tuamu Gatut Kaca ora lirip. Ora mung wong tuaku, klebu geng-gengku yo tak jak kabeh. Ayo, akeh-akehan bola. Ndi sing luwih akeh seksine, ndi sing luwih akeh balane.
Ditenono mengko sing menang mesti aku dibuktekke wae. Wah, sing menang mesti aku le. Saya dalu raras apyor sorot lintang kangku wedap titi sonya madya ratri lumrang gandaning pos pito karanggewan putyaniro sang dwicorong brengeng lira swaraning madu pronto manungsung sarining ngembang iler-iler
tandure Sireping sawangaraka gumantos ing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita. Namung sawang pertanggapat ingkang jemendul saking Brangwetan nadyan kalangan megarsa gunung-gunung parandine bisa merbawani Jagatraya. Dewi tatas ing kamancan dewasane neng wau kawusa wancin wis ngancik gara-gara. Bumi gonceng mandelongang langit samudra kocak sumamburat pindho kinabara payune kaya kang gunung Lemah kamawatu kenik katembuing bayu patra ing akasa kumluduk swara lir gelap sastra kekayon reba kadya ten babati katembuing gara-gara Goro-goro. Apa to pertandane goro-goro? Goro-goro ing jagating pakliran saiki mung ngurmati mijilara parepat punakawan Kelurah Semar Garing Petruk Semawana Kelurah Bagong. Ingkang sami gegojekan madyaning Rombo alon harire.
Kang Gareng. Petro. Alhamdulillah. Puji syukur kunjuk ngertaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya to Kang Gareng. Ini wis bengi iki sowan ning pantai Depok. Wah, ning pantai to iki. Mulane kok sembribit hawane anyep. Nganti digawani apa shell. Shell ki apa? Kae lho sing dienggo ngubet ning gulu kae lho. Sabuk pengaman, dasmo. Oto, shell ki sing dienggo nek nggon adem-adem dikalungke nggon gulu kae lho gong kowe iki. Oh, sik kain kae to. Ngono. Iki wis bengi iki sak awak dhewe sak kanca. Sono ning pantai Depok iki sik acarane yaitu apa mau jenenge? Sedekah laut. Nah, kuwi sik ngendi ya mau? WA-ne iki ning gone G. Nah, udah acarane iki tasyakuran nelayan pantai Depok. Wah, tasyakuran nelayan pantai Depok. Iya. Apa jenenge mau? Mina Bahari 45. Oh, kuwi ta. Terus ketua TPI-ne Bapak Darmanto, terus ketua nelayane Bapak Sudarwan. Oh, ngono. Iya, kaya ngono kuwi. Dadi yo sak-isa-isane awak dhewe ngene yo apa jenenge? Lagi pisan iki. Sak isa-isane ya to
Truk. Iya, ning yo nek akeh lupute yo nyuwun pangapunten, nyuwun samut. Nah niku wau pokoke. Yang sekarang ya isih belajar, tahap belajar. Lah iya, saya tahap belajar kuwi nglelengi ra jamak-jamak. Ning yo kabeh yo isih sinau. Nek sing ngrebab kae wis ora sinau kae wis mendalami. Angslep Ngono. Heeh. Lah sosok beling aku le beling dajari kae kok. Kok dajari sing saru-saru kae lho. apa iya? Heeh lah. Nang omahe iki sangger aku teko rono ki wis. Bakmi ra, Ding. Engko gek rono. Rono nendi, Om? Ngidul ngono jare. Maksud iki rene ngono lho, ora. Rene nang etan sithik. Neng kon aku kon bayari ya semok. Nak kira ya dibayari jebul ditukokke bakmi iki njuk kon bayari. Trike iki jebul kaya ngono kuwi trike. Heeh. Karo nganu tro apa jenenge? Apa kuwi nilai requestan sing durung dipinangkani mau? Ya iki karo tak tilekane. Isih ana selendang biru. Terus isih ana ndi mau? Dito nomor 5 iki. Oh iki apa? Isih ana selendang biru wau sampe nganu wis tak sebutke. Terus niki enten mulih. Waduh lah kowe Nyidam Sari. Berarti sing kon nembang kowe truk. Heeh, Nyidam Sari. Terus bang iki barang ki kanca-kancaku ki do nyusul lho. Apa heeh? Heeh. Sing ana sing kanca-kancaku ana Mas Bimo ki dalang saka Gunung Kidul. Suarane jan apik banget. Saka Saptosari, terus ana Mas Reza ki dalang Pundong. Ngedap-edapi, bar wayangan mesti banjir. Apa heeh? Heeh, mbiyen wayangan ping pindho banjir ping pindho kok. Pancen nggawa nganu kok memolo kok cah kuwi. Lah ya mulane aku mau ki do teko nang omah iki wong loro Mas Bimo karo Mas Reza kuwi teko terus mlebu kamar. Dong apa iki aku ngono. Anu latihan ding, lho, latihan mok tak tinggal rene. Ado nyusul ning ya kon ya kanca apik banget e. Ning sak apik-apik ngono kuwi tetep aku sing bayari, Truk. Tetep aku sing bayari. Sosok ya urun. Kowe ndit pira, aku ndit pira ngono kuwi. Oh, aku nek Nyidam Sari aku tak jajal duet. Lho Nyidam Sari iso nggo duet Disai-sake. Neng aku arep duet karo Mas Bimo. Wes sing pokoke nek endi-endi neng Gunung Kidul nek aku amben nyusul wayangan gitu. Neng Saptosari kuwi wis Mas Bimo ki anggere wis muni Nyidam Sari ngono wis wah suarane apik tenan. Wis mirip karo sapa? karo Keswan. Ya ora. Karo Mbah Geter. Aku kualat meneh lho iki. Ora ding mboten, Mbah, mboten. Aslu mboten niku untune pun senut-senutan niki kula niku ki. Ya karo ngedeki karo guyon-guyon kuwi Mas Reza ki nek kon dadi dagelan apik banget lho. Heeh apa? Heeh. Dadi wong loro tak unggahke. Iki soalé wis karo ya apa jenenge Nyang Kuyung adine. Karo sesuk ki jane tanggal 26 pas wayangane pas aku sesuk karo Keswan duet kuwi. Heeh ngapa? Kuwi jane iki aku ki melu nabuhi Mas Bimo. Merga Mas admin niku le WA ki Mas Bro tanggal 16 selo apa ora. Ngono. Ha tok jawab selo. Heeh. Lah kemene iki selo Mas. Oke siap Mas Bro. Lah kok Ujug-ujug nang ngono apa jenenge? Ana pamflet ki tanggal 26. Waduh. Lah iku apa jenenge WA? Aku njaluk ngapura ya iki aku ora iso melu wayanganmu iki. Aku anu ngasto e. Aku ya muni ngono kowe. gak dapurmu, Truk.
Wah gleleng banget kowe iki. Ya karo kancane dhewe kok. Wae pokoke Gleleng karo kancane. Sok mbayari kok ora gleleng padake. Ayo. Mas Reza, Mas Bimo katuran minggah panggung aku tak krungu suarane Mas Bimo. Disepoti. ayo nek ora gelem maju sesuk genteranku sing bayari lho. Mas Bimo, Mas Reza, bodoh nyekel mic. Cepet, yo. Dicekel mic. Weh, nganu, ana loro to kowe mike. Oh, bundet. Sik. Kepiye to kowe iki? Nah, wis. Yo gek halu ngono. Ayo ngadeg no, Mas Bimo karo Mas Reza iki. Pun ngadeg, Mas. Wis ngadeg po? Ampun. Ya. Kene gek ngadeg. Kowe sesuk tanggal 26 ora iso bales aku kowe wong aku ora melu kok. Gleleng wae aku saiki. Sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu Mas Reza. Wah, Wah, ketiban sampur niki kula. Oh, ketiban seng Mas nek kali kula niku mboten ketiban sampur. Pripun kabare? Alhamdulillah pangestunipun Mas Gading sehat. Kowe wis siap dadi bintang tamu wis badhikan barang iki to. Mulane kok konggonku kok mau wis badhikan wah engko berarti wis siap nek dideke no. Ya men ketok rapi ngono. Oh, apa kowe ora tau rapi men ketok rapi iki? Mas Bimo, Nggih. pripun kabare? Alhamdulillah sae, Mas. Nah, iki ora usah tak sebutke mos kok omahku ya apik-apik wae kok. Waya Bangke bareng kula kok sing ngene jenengan latihan. Latihan apa? latihan ketoprak, Mas. Wong ketoprak. Nggih. Jangan ketoprak. Mboten. Napa? Latihan wayangan. Oh, wayangan. Nggih. Wayangane jenengan nggih. Nggih, ya. Waduh, Sing aku. anu mah dalang. Oh, aku ora iso melu Mas. Mboten napa-napa. Ora kok suaramu kok towa to, Mas. Nembe pilek, Mas. Oh, lagi pilek sik aku wae sing ngomongan. Oh, sok kangen nek karo Resa iki. Mbetira ketemu kok kangen. Ora aku kangen lehmu arep mangkat ning Bali ka lho, Sa. Arep tak isini-isini ning kene. Ning Bali iki munggah ning kamarku kok, Ding. Aku kan sesuk ning Bali to, Ding. Aku tulung ngono ya, Ding. Ngopo Sa ngono aku ya. Allah, aku ki bar kalah main ngono kuwi jare. Waduh. Main apa Aku nih? ora tau yo ae. Oh, apa ora tau apa? tau. Ora tau ya apik Wong ngono kok tau sing marahi ya sapa? Hah, aku? Wong loro sih, Mas. Ora. Ngono ya. Mas Bimo, Nggih. duet Ngidam Sari kalih kula nggih. Oh, nggih. Nggih. Mengke Mas Reza sik joget. Kan joget mengke. Joget to? Joget. Cocok ngono kuwi. Joget lho. Ora piak-piak. Joget pokoknya. Joget. Ya wis manut. Ning sesuk tanggal 30 aku aja tok nganu ya, aja tok teke ya. Joget. Ngono ndak aku tok bales engko. Ya gentenan kan. Ora mangkat aku nek tok bales. Aja ya. Ayo. Langsung wae ya Mas Bimo ya. Nggih. Ya langsung sik aku ya tak buka tekes. Ken bawa riyen Mas. Sinten? Langsung mawon. Bimo. Oh ya kon bawa sik ya Mas Bimo ki ya. Kon bawa sik cocok nek bawa Bimo ki. Mboten apal Ding, Mas lho. Mboten apal Pun Mas. langsung mawon. Oh nggih langsung mawon. Seneng. Mas Reza. Mas Reza, nalikane.
Nal. Wah, ya apik to. Apik Apik tenan Mas Reza Jan. Sing koe. Sekarang yo. Pripun? Nalikane sira Ora apal. apik ya ora apa-apa. Sampun Mas Jalan. Nggih, sampun. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun kula ingkang matur sembah nuwun nggih, Mas. Nggih. Wisane ngrusuhi Mas. Nggih. Pun biasa kula kok dirusui. Pun apal kula nek kalih jenengan, Mas. Sapal aku. Harus ning sapa meneh nek rambutun jenengan. Waduh, Jan. Ya semengko ning omah mengko ana bagiane dhewe ya. Waja ding mengko ndak omkes ban melu ning omahku njaluk bagian. Parani tenan. Oh iya. Dadak omong aku mengko WA wae WA gampang. Pamit kek. Medul. Nggih, matur Pamit. nuwun. Ngopo matur nuwun Matur iki? nuwun Mas. Senior pamit. Oh, ya hati-hati ya nderekke. Nggih. Kok tak anteni lho Neng endi? ning omah. Aku ora mulih ngomah kok engko. Waduh ora. Ndak ngenehi kowe mengko tak mulih ngene sapa ngono Ning mengko. omahku lho. Hmm? Ning omahku. Nang omahmu? Memoh. Wis kerep aku. Rasa-rasa Reza Mas. Jaluki. Nuwun ya Mas Jalan. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bimo. Lah iki wah wis Idam Sari sampun sak menika selendang biru. Selendang biru Bu Prastiwi. Ayo Bu yo. Ayo Kek. Nggih, menika pembutuhan saking sinten? Saking sinten nggih wau, sekedam nggih. Saking Kudu sing iki. Bu Retno. Nggih, saking Bu Retno kesuwen kowe. Wah, ya, kesuwen ya aku ya. Oh ya wis kuwi mau berarti. Saking Bu Retno, Nggih. Parisi, Jakarta Selatan. Jakarta Selatan. Nggih. Kula pinangkani nggih Bu Retno. Nggih. Mugi-mugi Retno ing penggalih. Wah, pitikno. Selendang biru, selendang biru, hamong enaki hati Nora tekan. Ayah. kene ya apik. Wah. Cah bagus saiki Wah, saya apik, iya. saya apik. Waduh. Nggih monggo mondhon panggung tambah 200 ya, Le. Lah ya kudu karo Mbok Dene. Ah, nggih. Mbok De napa Mbah apa tante? Mbok De napa Mbah napa tante? Ya coba ndak ketuwen. Oh, iya. Moh aku nek Mbah. Moh itu ya moh. Bebek. Oh, Bebeb. Oh, nggih. Oke, Bebeb. Ayo diteruske Bebeb. Yo Bebek. Batin setiamu. Ngopo kowe? Monggo. Selendang
dan gayang temenanan ya. Ya, ming sak selendang biru wae gayange ra jamak-jamak. Oh, kayak bar iki nganu. Apa jenenge? Sri Slamet ning dangdut lho. Ya ora kaya ngono kuwi saiki. Kowe arep pengen lagu apa? Pengen nembang apa ngono? Aku wis selendang biru mau kae. Berarti saiki ini lho. Aku iki. Iya no kowe sapa meneh? Sik. Aku kepengin lagu. Pengen tembang apa ya? Apa ya sik? Anu wae. Apa jenenge? Ular kambang. Omong mikir ular kambang wis suwene ra jamak-jamak. Ya jane iki durung mikir ket mau ngenteni ana sing muni ular kambang ngono kuwi. Ular kambang. Siapa ya? Ora ana Mbak Ayu Apa karo video call apa ya? Saka ngomah. Oh waduh, wis ganti wis pindah to. Nggih anu Bu Wahyu, Bu Wahyu. Ular kambang. Ular keket. Ular jati. Ular jaran sandonginya. Mangga Bu Wahyu. Ular kambang. Belok pas slendro. Slendro wae. Aku mangko sing pelok mangko. Ular kambange ping 5 mangko gampang. Mangko Bu Wahyu. Ular kambang sak titae lona sampun. Nggih, sampun matur sembah nuwun nggih Bu Wahyu. Sami-sami. Nggih, apa meneh ya aku isih pengen nembange. Ora maya lho, Reng. Ora. Men pisan meneh aku ki. Apa ya? Sing kira-kira suwe ngono lho. Antuk-antukan ya aku ki mau kepinuk banget. Ngai buri. Wah, wis mulai cuan wis suwe-suwe wis. Yo thank you. Masih sing miwiti sing ngedram kae. Sing ngedram kuwi wis. Lagi patah hati Pak kuwi. Wis saake. Saake temenanan jan. Wah, ndak mengantuk to. Dinehi kegiatan. Ben berkegiatan. Nah, kuwi mau. Apa ya? Napa Mbak Anting? Nganu, Napa nganu? langgam to. Langgam napa? Aku Mas Lendro. Oh, Mas Letro. Langgam napa, Mbak? Nyepelak ta. Pelak 6. Belok 6 langgame Angenteni. ngenteni. Ngenteni sapa meneh arepan? Angenteni bojoku. Oh, ngono ta. Heeh. Nyawine iki lagi milang-milinge lah. Niki kula piye, Mbak? Wah, nggih no. Lah niki merem. Kabar iki. Mboten usah bawang ya. Weh lah piye? Ket mau kok arep Prabowo terus. Muka selak perangan. Perangan apa? Perang dunia? Nggih, ten mriki mawon nggih. Pun Lah nggih teng mriki mosok ning tengah samudra ngono ora mungkin. Wow, terus nek orang gomik langsung mawon to.
Langsung on nggih. Bawa. Alah. Wah, Chan. Bawa. Ndak. Piye to, Pak? Chan, banter banget. Wis kaya mesin kapal. Yuk. Senadyan namung sedelo nambai sang same Sampun. Apik to, apik. Nang kompak temenanan nih. Wis. Jas. Karang saking semangate nek Mbak Antik iki nganti le pupuran ki menggon kene iki. Sing ngene iki lali dipupuri. Saking mempenge kaya saking semangate arep bar disemangati. Mulai pupuran nggon kene iki. Nggon kene iki lali ngene. Nggon kene iki lho. Wes. Ngai setan nyuwun mulih lho Mbak jeneng gula. Weh. Ya ngono jajare wae. Weh. Nek kembang rawe karo Mbak Anting. Ngapa tuh Mas Wahyu? Seneng aku nek wis. Ngapa to? Karena yo saking semangate aku ket mau lek matke. Lho. Ya wis ora apa-apa. Besok nganggo semen Mbak langsung putih tak jamin. Apik ning kok. Ana senine iki lho, ana garise sleret ngene iki lho. Ning ora rata garise. Nyawa to ket mau nyapo. Ora apa-apa. Aku wong Jawa Timur lho iki.
Iki piye aku empun ya nyanyine ya. Weh, lah ya nek nyekel mic meneh iki berarti arep nyanyi meneh. Nah, kowe wis kepengin nyanyi mulane terus nyekel mic meneh. Lah berarti nyanyi meneh pisan meneh. Ya ora. Heeh. Ya Ayo. iki kan wayahe jejerku jarene mau. Lah aku sing nyekel mic sapa saiki? Aku. Ha kene. Ya karo Mbak Agnes tapi. Ya, ngono ya. Tapi aja ngadeg. Lho. Jarene nek goro-goro ki wayahe wong tua-tua masa disuguhi barang sing ngadeg. Mas. Ya kan ora sopan. Lah justru ngedeke sing do tua-tua kowe. Nek yo meng rada angel, nganune bedane. Ayo karo Mbak Agnes banting. Tapi lenggah mawon nggih. Kok ya mesra ngeyel? Nganu tidak Apa? bisa dibicarakan di mic. Tidak bisa dibicarakan di mic. Kok iso-iso. Gebeles pipit, anu apa? Tidak berani ya. Oh, tidak berani. Ya ora apa-apa karo Renggah. Neng wong loro ya. Napa ajeng karo napa, Mbak? Oh, kembang rawe. Wah, nek kembang rawe ra karo ngadeg iki rasane kurang ya. Oh, kae. Yuk, menyat. Kembang rawe. Karo ngadeg karo Mbak Agnes. Terima kasih. Mbak Agnes, niku cakepan apa, Pas? Nggon awal-awal mau ki. Apa? Cakepane apa mau rapati cetha? Sik endi? Pas gedruk mau lho. Berpatah bim. Apa kuwi? Kuwi anomali. Anomali. Iya, Harusnya kamu tuh tahu itu loh. Kita Iya udah tua lah. tahu, kamu kok nggak tahu itu gimana sih? Masa di Iya kan gue kagak tahu. YouTube itu loh selalu ada anomali itu berpatah bim. Apa kayak jenis Bambanini, Gonzanini. Tralalelo. Nggak tahu ya? Gue kagak tahu, gue kagak pernah buka YouTube. Cappuccino Assassina. Nah, kayak gitu. Itu tuh lahir ketika Gen Z lahir. Iya ya, Gen Z. Seperti Anda. Oh. Ngaten toh. Karep pula aku mulai, Ben. Iki ngatos-atos derekke. Terus nesu ya, sing matur sembah nuwun. Endi to mau nah. Saiki arep ngopo? Iki. Wis jam saiki jam pira iki? Wah, 2:30 wisan. Setengah telu Truk. Ayo. Ayo iki apa? Kae melu bapak kae karo bapak. Mbok kaya apa bendara anyar apa kepe? Heeh apa? Ayo mbok menawa. Ya ora apa-apa ketutke bendara anyar anggere jajan. Anggere jajan tur ora apa jenenge pelit. Mau nek pelit ora seneng aku. Anggere bendara anyar, anggere ora angkringan terus mampir. Wah, seneng ora jamak-jamak ayo. Kae bapak diceraki bapak kae. Heeh, ayo diceraki. Lah nganggo apa? Nganggo mau lho tung-tung sahur mau lho. Ya ora ngono. Ya nganggo ya playon Jogja. Jogjas.
Wis sing jos pisan ngono kuwi. Oh ayo gek di derekke bapak kae. Alon tata lenggahira risang marta tameng dasih misuda andana raras blegagag ugag sak doleta mel. Layak kok sudongku manuke padha nganer jagone padha tarung. Jebul nopi ae nom-noman sing rawuh mongko tejane manter nyodo lanang. Mangke riyen ten ampun sinenggo kula menika tambuh nyatane nggih dereng nate wanu. Kyai nderek nepangaken kula menika Bambang Pamegatsih wingking saking pertapan Gebang Kinatar kula menika putranipun Ibu Endang Wulangun wayahe yang Begawan Sih Paminto. Bambang Pamegatsih saking pertapan Gebang Kinatar inggih sowan kula ngaturaken pangabekti Yai. Nggih pun kula tampi nanging dawah sami-sami lanjengan dika kalih kula ampun basa kula niku mung derajate ngaceplik yen kula mboten basa mangke kenging siku denda mboten kula niku mboten malati pun mboten sah basa ngoko mawon lanjengan dika tak aturi lenggah wonten nginggil iya yen mengkono jebul wis lenggah nginggil ket mau. Nah ngoten lak malah sekeca. Lajeng wonten wigatos menapa den Kyai Semar. Anut dawuh pangendikane Kanjeng Eyang lan Kanjeng Ibu. Aku iki putrane satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.